Subscribe, subscribe. Lek gak pacarmu tak klik, klik. Ason subscribe, subscribe. Sayur! Don, sayur! Sayur! Bang, di kau ngomong ini apa kok? Langsung tuku sayur tuh ini. Bos, oling bos, oling. Ini jalanan cewek ya, transportasi aja. Terus oling ini gitu. Berarti nggak sampai wongnya sih oling. Wongnya oling bahaya. Sayur Jepang, sayur Amerika. Kondon Inggris, wis campur. Katanya ngiris bensin. Sayur. Sayur Jepang, Amerika, Inggris, London, tembalang galer. Sayur. Ngertik guys. Tuh. Oh iya goblok. Nah, minta moro. Sayur. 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 Apa? Sayur. Dodol apa? Sayur. Sayur kok koyonge ini. Iki sayur apa lho iki? Saya jelaskan Mas, saya jelaskan. Enggak Monggo dicoba di sini. Lah piye lek nyoba? Ngono. Lah apa lho iki? Ini Mas, bayam Amerika ini Mas. Amerika, teko Inggris. Lah iki apa iki? Ini. Ayo. Sawi Jepang Mas. Wedi lho aku ngene iki. Lho, kok wedi Mas iki Mas? Lah dodolan aneh-aneh kok. Mane piye lho Mas? Bahaya lho iki. Iki Mas, aku kulaane Mas. Nak luar negeri Mas, biaya pesawatnya tok sak biji 1.500.000 wewek Mas. Bayangno Mas, Kok dol piro lho? 5.000 Mas. Rugi lho kowe iki. Yo bati Mas, Berarti kok ngendi lho? yo bati wake aku. Ya apa lho dodolan? Piye Mas? Sapa enggak ta Pak Mijane? Aku ora tuku lho, emoh lho aku. Jamu Mas, Jamu apa lho iki? jamu cintaku padamu. Bah. Gendeng wae. Gilane lho kowe iki. Goblok wae. Aku lanang. Sebenarnya Wedi lho aku Mas, ini. Mas nanti Mas. Wedi aku. Mas, Ora spray aku, spray. Mas, tunggu Mas. Tunggu. Spray aku. Tunggu. Ora tuku. Iki aku. Mas, gratis. Gratis Iki apa iki? Kok ngendi iki? Wah, iki kulaan Mas. Gratis. Wis iki Mas gratis gak apa-apa Mas yo. Iki gratis. Wis sampean gowo gak apa-apa. Kayak engko kayak sanu kayak Kabeh Mas. Jos. Kabeh gak apa-apa Mas. wedi aku. Mas, tolong. Iki pisan. Apa? Iki sisan Mas. Wah, gak apa-apa Mas. Gak apa-apa. Lo. Tumpuk kan ngene ngomong cepet ke Mas. Kok kabeh gak apa-apa. Ayo bangkrut lah ngene iki. Wis iki gak apa-apa aku dicedak. Yo. Beda. Tangale aku wis tak iklan PN kon balik. Iya. Wong koyo ngono lho. Bedanya apa Mas yo? PN. Wih, mantap. Lu, bisa. Lah kemana aku dodolan sayur ketek wong. Waduh, rugi aku. Weh Mas, bangkrut aku Mas. Weh. Aduh, goblok. Iki tau beri Bang. Mas sayurku Mas. Iki aku beri. Bangkrut aku. Loh, kenapa tengah-tengah? Kucuk, kucuk, weh. Ay, sopo kucuk ini.